Wa ma arsalna min qablika mir rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqas syaitanu fi umniyatihi. Fayansakhu Allahu ma yulqis syaitanu tsumma yuhkimu Allahu ayatihi. Wallahu alimun hakim. Liyaj'ala ma yulqis syaitanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum. Wa innadh dhalimina lafi shiqaqin ba'id. Wal ya'lamal ladzina utul ilma annahul haqqu mir rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum. Wa innallaha lahadil ladzina amanu ila siratim mustaqim. Wa ma arsalna lan ora tau ngutus sapa ingsun min qablika sanging sedurunge sira Muhammad. Min rasulin sangking rasul sapa wae wala nabiyin lan nabi sapa wae. Mir rasulin huwa te kang aran rasul ku nabiyun ku nabi, umira kang den perintah sapa nabi bitablihi lan nyampekno dakwah. Bitablihi lan nyampekno dakwah wala nabiyin. Lan ora nabi, maknane nabi ku lam yu'mar tegese ora den utus sapa nabi bitablihi lan nyampekno dakwah. Aku ora ngutus rasul lan nabi illa idza tamanna, kecuali nalikane maca sapa nabi. Qiraat tegese maca sapa nabi. Nabi nak maca Quran utawi maca ayat-ayat suci, alqa numibakno sapa asyaitanu setan. Numibakno fi umniyatihi ing dalem wacanane nabi, ai qiraatihi tegese wacanane nabi. Setan numibakno utawa ngekeki kegaduhan ma ing perkara laisa kang ora ana apa ma iku minal Qur'ani saking Qur'an. Rupane mimma rupane perkara yardohu kang seneng hu ing ma sapa al mursalu ilaihim kang den utusi utawa kang den tugasi sapa ilaihim maring al, maksude masyarakat mursali ilaihim. Waqat qara alan teman-teman mau sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi suratin najmi ing dalam surat Najm. Bi majlisin ana ing siji tempat ming Quraisyin saking wong Quraisy. Nabi maos ba'da afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalisatal ukhra. Nabi sause maos ayat afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalisatal ukhra. Bi ilqa syaitani kelawan oleh numibakno setan ala lisanihi ing atase lisane Kanjeng Nabi. Min ghairi ilmihi klan tanpa persane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihi klan ilqai syaiton. Tahu-tahu terdengar oleh mereka apa pacanan tilkal gharani kulaula wa inna syafa'atahunna laturtaja. Tilkau te mengkono-mengkono Lata lan Uzza lan Manat. Tilkau te mengkono-mengkono Lata Uzza lan Manat iku al gharaniku. Iku pira-pira pelantaraan. Nggih burung-burung pelantaraan, soe perantaraan al-ula kang luhur. Wa inna syafa'atahunna lan sak temene syafaate Lata Uzza Manat iku latur taja. Yektene iso den arep-arep apa syafaat. Fafarihu mongko bunga sapa al musyrikun bidzalika kelawan mengkono-mengkono ikilah ilqaus syaitan utawa ayat wau, ayat sing dianggep ayat maksudnya. Summa akhbarahu mongko nyiritani hu ing Kanjeng Nabi sapa Jibril Jibril bima kelan perkara alqa kang numibakno hu ing mas sapa setan setan ala lisanihi ing atase lisane Kanjeng Nabi ming dalika sae mengkono-mengkono kabeh. Fahazana mongko susah sapa Nabi. Bareng Nabi susah fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Jibril to fasuli ya mongko den hibur sapa Nabi biadil ayat iklan ikla ayat utawa fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Allah nggih sami. Nak Jibril ya krana diutus Allah, nak Allah nggih krana ngutus Jibril. Biadil subhanallah. Biadil ayati klan ikilah ayat liat ma'inna supaya tenang sapa Kanjeng Nabi. Fayan sahu mongko menghapus sapa Allah Allah. Makna yubtilu tegese batal sapa Allah Allah ma ing perkara yulki kang numibakno apa setan setan. Sumayuhki mongko nuli ngukuhno sapa Allah Allah nguwatno ayat ing boro-boro ayate Allah. Maknane yusbituha tegese netepno sapa wa ing ayat. Wa wa te Allah iku alimun dat sing pirsa bil ilqa syaitan iklan oleh numibakno setan mak ing perkara. Zikra kang den sebut apa ma. Hakimun tur zat sing bijak fi tamkinihi ing dalam oleh ngekeki kesempatan Allah minhu saking ikilah setan utawa minhu min ilqa syaitan ya. Wis ora usah kena ditakokno ya falu nglampahi sapa Allah taala mak ing perkara ya sau kang ngersakno sapa Allah ing ma. Liyaj alama yulki syaiton. Liyaj ala supaya gawe sapa Allah. Ma ing perkara yulki kang numibakno apa setan setan digawe fitnatan ing isu utawa ing fitnah mihnatan tegese ing ujian. Lil ladina kedhe wong akeh fi qulubihim kang tetep ing dalem atine ladina maradun te lara syakkun tegese kemamangan wa nifaqun lan kemunafikan. Wal qasiyati lan wong sing atos apa kulubhum apa ati-atine alladzina ayil musyrikina tegese wong-wong musyrik. Maknane atos angqabulil haqqi sangka nampa kebenaran. Wa inna dzalimin lan sak temne pira-pira zalim ayil kafirin tegese pira-pira kafir la fi syiqaqin yektine ing dalam perpecahan baiden kang adoh. Khilafen tegese khilaf pertentangan tawilen kang panjang ma'an nabi semertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mukminin lan pira-pira mukmin. Haitsu jara sekirane lumaku ala lisanihi ing atase lisane Nabi apa zikru alihatihim. Apa nyebut pangerane kufar bima klan perkara yurdi kang ridakno apa ma ing kufar. Suma abtola mengkono li batal sapa Allah taala dalika ing mengkono-mengkono mayul ki setan. Dalika ing mengkono-mengkono mayul ki setan. Nggih niki rungokno tenan nggih, ini termasuk ayat sing paling membingungkan semua mufassir nggih, mulai di karangnya tafsir sampai sekarang. Kula baleni malih. Dados di Quran itu ada ayat tersulit menurut semua mufassir. Iku mulai era Ibnu Jarir At-Tabari tahun 300 sampai era Imam Suyuti tahun 911. Nggih, sampai era sakniki. Termasuk sampean bingung, berarti padha mbek ulama-ulama riyen. Paham ya? Terus bingung niku ya sah. Ulama riyen nggih sering napa? Bingung. Karena tafsiran apa saja tentang ayat ini itu pasti dilawan oleh mufassir berikutnya. Mufassir yang melawan juga nanti dilawan oleh mufassir apa? Berikutnya sampai kiamat. Itu ada dua ayat yang as'abu ayatin fil Quran, ketika ulama-ulama ayat tersulit ning gone Quran. Kula badhe nerangaken satu yang diyakini Imam Suyuti karena kita ngaji Jalalain. Yang diyakini Imam Suyuti. Begini kalau yang diyakini Imam Suyuti. Ndak ada rasul atau nabi atau kiai atau siapa saja orang baik kecuali saat-saat mengajarkan kebenaran itu setan berhasil memasukkan satu dua frase kalimat atau sebuah qodiyah, cara bahasa Arab qodiyah. Di mana satu frasa kalimat ini, satu qodiyah, satu penggalan kalimat ini mengganggu tauhid. Tapi karena diselipkan begitu rupa oleh setan, seakan-akan itu bagian dari wahyu. Ya, bagian dari apa? Wahyu. Nah, wahyu ini kemudian menguntungkan para orang-orang nopo kafir. Nah, pertanyaan cerdasnya adalah, lalu Nabi Maksum itu gimana kalau ternyata setan masih bisa menyelipkan sesuatu yang tidak bagian dari Al-Qur'an? Sebab itu Imam Suyuti dilawan oleh mufassir setelahnya. Itu tidak benar, tidak mungkin itu terjadi. Berarti Nabi tidak maksum karena setan berhasil menyusup. Paham ya? Tapi Imam Suyuti setelah itu ya yang bela ya banyak. Memang kronologinya begitu. Wah, ya terus kacau kan. Iku tunggale ana kiai dikultusno ora tau salah. Sing sitok penggemar fanatik kiai ora tau salah, mosok kiai salah. Kena penggemar rada ilmiah tapi mangkel lho, kiai yo manusa salah ya oleh. Mulane nek seneng biasa wae. Iki ora tau salam templek sing jenis iki repot. Sing kultus kiai mesti bener. Hormate gak karuan, tapi keliru kan. Ngel-ngelo kiyaine kan ape salah ra iso kan. Ya pusing kan apa? Pusing. Lah kula wong seneng sing jenis loro iku padha ra senenge kula, paham kula. Ini saya beri beberapa contoh ya. Mulane kula panik badhe mucal ayat ini panik. Karena berkali-kali saya belajar, nggih kula paling saya buat pegangan dalam komentar ini memang Qadhi Iyad. Qadhi Iyad itu punya kitab khusus namanya Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil apa? Mustafa. Itu udah ada orang alim yang pencintai Nabi kecuali pernah baca kitab itu. Semua rujukan mahabbah pada Rasulullah itu pasti pernah merujuk kitab napa? Qadhi Iyad napa? Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil apa? Mustafa. Itu beliau menjelaskan ayat ini itu sampai hampir separuh kitab karena saking kebingungannya. Begini, ada satu beberapa kejadian. Menurut jenengan orang tercerdas di dunia siapa? Nabi kan? Orang yang memorinya, ingatannya paling hebat siapa? Nabi. Sehingga begitu hormatnya sahabat, Nabi itu tidak mungkin lupa, Nabi itu tidak mungkin salah. Nah, jebule Nabi sholat duhur 2 rakaat. Ini saya beri contoh-contoh yang di hadis sahih dulu. Bareng rong rakaat, sahabat kata Abu Bakar, Umar yang baik-baik, ya seneng tapi ra komentar. Kena sahabat yang kados Ruhin ora jelas-jelas seneng deh. Cocok iki nasaman sui, sesuk wis salate dhuwur gak patang rakaat tapi piro? Rong rakaat. Karena perilaku Nabi itu tidak mungkin lupa. Artinya kalau Nabi dari sholat dhuwur 4 rakaat jadi 2 rakaat, ya berarti mansuh kan yang 4 rakaat menjadi apa? Dua. Ana sahabat sing rodok ra sopan, mulane wong wong ra sopan itu ya penting. Mergo Abu Bakar sopan, ra wani napa ta? Takok. Bareng Nabi badhe kondur itu sudah sampai pintu masjid. Ini hadis sahih. Mutawatir lagi, di semua kitab hadis ada. Badhe dekat pintu. Qila sholat duhur, qila sholat asar. Saya termasuk orang yang meyakini duhur. Kepantes lali panas-panas nopo duhur. Tapi memang riwayat itu antara duhur dan asar. Sampeyan ora usah takok. Kejadiannya satu kok khilafi dhuhur bi asar. Masalahnya wong lalinan ku pirang-pirang. Sahabate nerangnone dhuhur, lah tabiine lali asar. Tabi'i tabi'in tok ruhin. Lah kados ngaji kula ngaten potensi dipelintir kan pun kathah. Siji sing niat, nomor loro sing lali, paham nggih? Nomor telu ngrasa iling tapi goblok. Lah iku melintir padha ya repot tok. Jadi potensi salahnya hadis kan soleh, pinter, lalinan, paham nggih? Ilingan, pinter, sok tahu yo nambahi, paham ya? Jadi potensi kepleset hadis itu memang di rawi, rawi-rawi yang begitu. Nah, dari Imam Malik, ahli hadis itu masalah. Angger sing soleh itu mesti ingatane masalah. Wis gawane wong soleh ora pati cerdas, paham ya? Gawane wong cerdas nambah, nambahi. Nah, ya perkara kabeh, itu perkara. Ayo, iya. Gawa, lah anak sing ra jujur melintir kan, ruwet meneh secara politik napa? Melintir. Walhasil akhirnya sahabat itu terpecah. Sono sahabat sing rodok dablek jenenge Dzulyadain. Ketika Nabi sudah mau sampai pintu, "Ya Rasulullah, aqushiratis sholat am nasita ya Rasulullah. Niki sholat model qashar napa pancen jenengan lali?" Padahal sahabat bagian wis seneng mergo dhuwur dadi 2 rakaat. Lha iku melintir jenenge. Dene cocok wae wong ka. Cara dadi 6 rakaat dene protes, wong iki dadi 2 rakaat lha apa diprotes barang. Tapi Dzulyadain tanya, "Aqushiratis sholat am nasita ya Rasulullah. Ini sholatnya di qashar atau memang jenengan lupa?" Ternyata Nabi jawabnya pede. "Kullu dzalika lam yakun." Semuanya itu tidak terjadi. Enggak. Enggak, kita kan pasti kultus kalau Nabi itu tidak mungkin lupa kan. Tapi ternyata Nabi pede. "Kullu dzalika lam yakun." Enggak. Itu semuanya enggak terjadi. Tapi Nabi itu ya Nabi ya, tetap orang sempurna. Setelah menjawab "kullu dzalika lam yakun" itu Nabi ambek tindak menuju pulang, balik meneh teng imaman. Terus takut. Karena yang tanya tadi kan sahabat biasa ya, terus tanya Abu Bakar, Umar. "Apa betul itu terjadi? Ahaqqun ma qalahu Dzulyadain. Ahaqqun ma qalahu Dzulyadain. Apa betul yang dikatakan Dzulyadain itu?" Sahabat semua bilang "qalu na'am ya Rasulullah", iya ya. Dan Abu Bakar mau orang ngomong, saya melok ngomong perkara Nabi. Ayo resiko sahabat khusyuk kan repot juga. Akhirnya Nabi tenang mawon. Badhe dijawab na'am, Nabi takbir lagi Allahu Akbar, terus nambahi 2 rakaat. Terus selesai. Lalu wong fikih ku paling bingung ngadepi hadis iku. Lha iku omongan ping pira wae. Dadi tapi ya aja tiru. Iku ora trimo omong-omongan, bantah-bantahan barang. Lha iku Nabi langsung nambahi 2 rakaat. Ya terus salam pulang. Itu berarti satu peristiwa Nabi lupa dan ngalami beberapa nopo dia dialek. Terus kedua, peristiwa perang Khandaq. Bahwa Nabi itu juga manusia, bisa lupa. Idenya juga bisa dilawan. Tapi ojo tiru, ini kalau cerita. Nanti biar sampai ini untuk dasar ayat, untuk maknani ayat ini. Ini ulama itu saking bingungnya menjelaskan ayat ini merunut beberapa peristiwa. Pas perang Khandaq itu Nabi bilang, Khandaq itu kan kalau di Quran Ahzab, eling-eling ya. Napa? Ahzab. Ahzab itu koalisi, jam'u hizbin, beberapa pasukan. Karena orang Yahudi Quraidah dan Nasoro Najron dan kafir napa? Quraisy itu berkoalisi, bersekongkol ngelawan Nabi. Disebut napa? Ahzab. Jadi perang ini pasti dimenangkan orang kafir. Orang kok mungkin, tapi pasti dimenangkan orang kafir karena sangat tidak imbang. Nah, ketika Nabi tidak imbang tuh Nabi ya lucu ya, Nabi ya, ketok Nabi ini. "Ya Rasulullah, ini perang tidak imbang. Menurut Anda gimana?" Jabe Nabi ya senteni ae nang Madinah, nek diserang ya dilawan, nek ora ya wis. Mati ya Allah. Nabi nganggep mati kan biasa, mati ra Allah. Mati ya mati apa? Syahid. Ya ana sahabat sing cerdas, sing ya rada cara ora sahabat ya darani kurang ajar, tapi wong ndekne sahabat. Ya Rasulullah, niki wahyu napa pendapat pribadi? Ya harus kurang ajar. Jadi selalu ada sahabat. Mulane santri ra sopan ya ana hikmah. Ya Rasulullah, ini ara'yun turaka am wahyun? Iki pendapat sing jenengan melihat itu atau ini wahyu? Jadi Nabi cek tentang maksud piye jadi Nabi? Ya kalau itu wahyu ya sami'na wa ata'na, tidak akan mengurangi dan tidak akan menambah karena ini yang berkehendak Allah. Tapi kalau itu pendapat jenengan, saya punya usul. Jadi Nabi, gak, itu pendapatku. Lah ini hadis sahih, ndak, ini pendapatku jadi Nabi. Begini ya Rasulullah, perang itu kalau kita potensinya kalah, itu musuh dipapak di luar. Sehingga kalau kita kalah, anak-anak kecil bisa diselamatkan, perempuan-perempuan bisa nopo diselamatkan. Suatu saat mereka jadi besar, tetap mengawal Islam. Tapi kalau kita di kampung, sekali kalah itu anak istri kita habis. Kita kehilangan generasi. Dari Nabi, al qaulu qauluk. Yo pendapatem sing bener. Akhirnya disepakati dipapak di Khandaq, teng pundi? Teng Khandaq. Setelah di Khandaq, gak rasional juga, tetap kalah kan? Terus dari Nabi, aku iku nabi, rohku urusan akhirat, paling nak dunia pinter kowe. Akhirnya Salman Al Farisi punya ide bikin apa? Khandaq. Saya ini orang Persia ya Rasulullah. Kita ini kalau perang ndak imbang itu bikin apa? Khandaq. Ukurannya gimana? Pokoknya kuda terbaik ora iso menculot. Terus damel napa? Khandaq. Kira-kira napa jurang ini kuda terbaik ora iso napa? Menculot. Terus akhirnya bikin Khandaq. Terus ketiga peristiwa perang Bani Quraidah. Nggih ngoten, ketika Nabi berkali-kali ragu nggih ditakoki. Ya Rasulullah, ini pendapat pribadi apa wahyu? Gak, iki pendapatku. Nabi jujur antara ini wahyu, saiki kan mboten. Kiai ngomong ikhlas, ngaji kudu ikhlas. Saiki jarang wong ikhlas, gak salami templek gremeng. Lucu kan itu kan. Kalau Nabi ndak, jujur, apa? Pendapat pribadi. Ya, ya. Kowe pidato misi agama apa misi apa? Jujur, paham ya? Nek nak jujur hebat, apa? Berani jujur apa? Hebat. Lah walhasil dari sekian peristiwa itu ternyata Nabi potensi lupa itu ada. Dan datanya banyak. Tapi jelas. Nah, kamu udah usah ragu Nabi lali nggak Enggak perlu karena setiap Nabi lupa itu datanya jelas dan Nabi ngakui. Nah, semenjak itu Nabi ngendikan masyhur itu. Kalau apal hadis itu. Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Kula baleni malih nggih. Ma kuntu napa? Ansa walakin unassa li asunna. Aku iku ora tau lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Mulane nek sering lali, alhamdulillah. Sanggep bae rontok-rontok anut sunnah napa Rasul. Wah, jadi kaya kowe di hafalan Quran kadang yo nglali. Sak lanya-lanya wong sak donya ya tau lali. Dan Nabi pun pernah ngendikan begitu. Rahimallahu fulanan laqad adzkaroni ayata kita wa kita kuntu unsituha. Muga-muga cah iku diwelasi Pangeran. Oleh deres kok rontok banter. Aku krungu. Sehingga aku iso eling ayat sing aku diparingi lali. Bahkan sekali bernabi sanuqri'uka fala tansa. Iki jek ana napa illa masyaallah. Jek ana istisna illa masyaallah. Walhasil Nabi itu saya ini tidak lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Nah, semenjak itu kalau sholat lali, omongan kabeh mau dianggap lali. Ya wes akhirnya enggak dianggap omongan sing batal napa? Salat. Paham gitu. Terus Nabi nggih nate salat wonten dugi imaman, pun badhe takbir, terus pulang. Ketika pulang tahu-tahu Nabi setelah itu terus sudah mandi, sholat lagi. Ditanya, saya lupa belum mandi junub. Ya biasa Nabi, ora sok suci, oh, kowe ono isin. Nabi tenang mawon. Jadi banyak sekali peristiwa yang menunjukkan Nabi itu lupa. Ya, tapi itu tadi ya, sama ndak usah ragu tentang wahyu karena lupanya jelas dan dikonfirmasi dan itu masalah lupa. Nah, kalau begitu kasus ini normal, kasus ini apa? Normal. Yaitu Nabi membaca Quran afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalitsatal ukhra. Mestinya terusannya ayat kan alakumudz dzakaru walahul untsa tilka idzan qismatun dhiza. Tapi ndak. Tahu-tahu setan itu menyuarakan satu suara. Padahal ayatnya kan kamu apa tahu Lata dan Uzza, nama-nama berhalanya orang kafir. Wa Manat, wa Lata, Uzza napa? Manat. Tahu-tahu para sahabat dan orang-orang kafir itu terdengar cara Jawa sruwing-sruwing krungu, pokoknya ana ayat tilkal gharanikul ula wa inna syafa'atahunna latur taja. Wo iku wasilah-wasilah sing luar biasa lan sok ben Lata Uzza iso nyafaati. Lah akhir surat Najm ra ana sujud tilawah. Ana sujud napa? Tilawah. Gitu. Akhir surat Najm sebut itu. Sebut dia anu annahu adhaka wa abka wa annahu amata wa ahya, terus sing sujude pas nggih itu surat Najm. Wan najmi idza wa ma dhalla sahibu wa ma huwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu syadidul sing guri-guri napa kae biasa afarae sebuti seperti afarae talil akta atau kalau ain dahu ilmul ghaibi fa wa yara am lam yunabba bima fi suhumsa wa Ibrahim alladzi wafa ala taziru wa ziratu isra ukhra. Pokoke sak teruse niku wonten sujud. Lah ana sujud niku wong Islam ya sujud, wong kafir sujud. Aneh kan? Kanjeng Nabi kaget. Tumben wong musyrik do gelem napa? Sujud. Nah, ketika Nabi janggal setelah sholat itu Nabi ya aneh. Wong-wong Islam ya krasa aneh. Lho wong kafir kok melok sholat. Ya kok ngakoni. Nah, terus setelah sahabat do jagongan-jagongan itu ngerti. Jare wong kafir tumben Muhammad apian. Lah piye? Gelem ngelem pangeranku. Biasanya tukang misoi iki kok apa? Ngelem. Biasanya tukang nopo? Misoi. Syatmul alihah maknane misoi. Kula ora iso nak maknane gaya Jogja. Mbok elus piye maknane syatmul alihah ku misoi iku. Nabi yo misoi. Wong lafate syatmun kok. Ya tetep maknane napa? Misoi. Akhirnya ditanya-tanya ternyata ada bacaan tilkal gharanikul ula wa inna syafa'atahunna laturtaja. Akhirnya Jibril datang ketika Nabi resah terus Jibril teko, "Ya Muhammad, tadi pas Anda baca Quran itu diperdengarkan oleh setan ada seakan-akan ayat itu. Dan mereka menerima." Nah, itu mau terus Allah Ta'ala fayansakhu ma yulqis syaitan. Terus yang ayat-ayat yang bikinannya setan diambil, terus tsumma yuhkimu wa napa? Ayati. Tentu terus disortir lagi bahwa ayat itu udah ada. Sing ada ya afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra, terus alakumudz dzakaru walahul untsa tilka idzan qismatun dhiza. Lah niki sing masalah-masalah ila yaumil qiyamah terjadi. Ya, mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki kudu sadar nabi iku seringe diparingi lali. Laline iku dadi sunnah muttaba'ah. Ya, saiki wong nak seneng kiai, seneng wali karepe ora oleh salah, ora oleh napa? Lali. Lha iku mari tambah kacau. Kowe dadi khawarij, nak ngoten dadi napa? Khawarij. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhan